Jadi wong sing solutif ngono lho ya. Iki ki ngapa nek gotre iki dadak mandek meneh? Lah yo mau ki aku ki ditelepon karo Dian ngabarke yang Bu Lurah ki ambruk. Jenengan nek ya tak cok tenan lho. Ayo meneh. Oh, atuh berarti ki kok. Dian ki gaweane apa yo? Apa tak telepon ke saudara saya yang paling ya kan? Ditanya 5 jajar-jajar gini berani apa? Ana sing tau ngomong yen gaweane Dian ki mlebu metu hotel ngono kuwi lho. Jalan tak cok tenan. Sabar, Bu. Ya sapa ngerti ngeterke tamu wisata to Bu? Iya Ibu, Bu delok Bu. Delok ge. Oh sampe ngene to fotone Bu. Dempel-dempelan kan ya. Mangane dan duwe HP kuwi ora mung dinggo gaya to, ning nggo golek informasi. Aku ki bukane nyilike bandane keluargane Dian lho ya, heh. Iki lho, aku tak cekap koyo. Ya cawe to nyambut gawe, ter yo duite kok langsung akeh barang kuwi lho. Kan yo pertanyaan ta nek ngono kuwi iki. Mulane rampung SMA dheweke ora kuliah. Nembe nyambut gawe, handphone anyar, motor anyar. Lah sak desa iki ngomong ke Dian kabeh, Cek. Nah Facebook kowe yo do rame ngono kuwi lho, Delok. Budhejo yo sam. Yen menurutku to, nek dianggep pegaweane genah, ora mungkin duwe bondo koyo ngono kuwi, ora. Iya yo. Mulane yuning sregep pamaca berita saka internet, ya ra. Dicek pek. Ora mikir waton bulek wae. Kalian ora, warga desa nggone dhewe iki biyen ki nanti kapusan obat herbal sing diiklanke ning internet lho. Tenan kuwi. Walah, Bu Tejo, kok le kaya dokter. Awong nyatane awake Dian nganti sprene ya ora ana perubahan kok. Yen aku ya ora wedi bojoku wis seneng karo dia. Lah kenapa? Lah bojoku wis ora iso atahi. Ya ora mau ditambahke kono. Terus ya sakjane iki nek misal ya warga sing ngejokke bojoku nggo dadi anu apa lurah ngono kaya gotrek apa piye kaya yuning kaya dia ngono. Aku setuju karo Bu Tejo. Aja Dian. Ya ta, bojoku iki lho senengane gateli, senengane lirak-lirik. Modal mung ayu ki yo ora cukup. Ya ta, wong lanang kabeh dadi seneng ya mesti nganggo susu bareng. Tapi nyebarke kabar sing roncetok kuwi klebu fitnah ora. Heh, ya mbah ya.